Halo dulur, jare ni koncoku wingi ku lende Excel iku gak iso gawe primer iki. Iso. Ya apa carane ya ndek video sing iki. Ayo wis ditonton, let's go. Halo, adik-adik, dulur-dulur ketemu mana karo Le Miun. Video kali ini langsung sesuai judulnya sing wis ana ya nek ngarepku ya. Dadi ya apa carane wingi ku ana kancaku ngene. Excel iku gak iso nggae primer iki. Dadi maksudnya primer iki ku rek ya, maksudnya apa? Lek misale input data di sebelah nomor iku langsung iso metu dhewe. Tak jawab iso mas ngene lho carane tak tutuwi yo nomor 1 langsung e wis yo. Dadi sing dimaksud iki ngene, sing dimaksud bolok iku ya misalnya iki data iki tak tambahi L rek ya to delok niki data iki sing orange iki yo nomor 1. Dadi lek begitu tak enter iki langsung iso metu urut 12 ya. Sing kene modele beda ya, iki modele ya wis pengertiane primer iki ku maksude ngono ya to. Dijenengi ngono apa aku ya karo ya. Jadi maksudnya ku hasil akhirnya koyo ngene. Ya. Lah, ya apa carane? Langsung wis. Ya, iki wis tak gaeno rek kerpeane. Nah. Koyo biasane enake lek nek channel lek miun iku dek ngene wis tak kerpeane rek ya. Iki lho koyo ngene iki carane gawe. Ya. Ya di samping lek miun iku ya ngerpek, sing kedua awakmu iso ngerpek, sing ketiga aku ngetik kudu salah dilali ya. Dadi enak tak kerpekan aku gari ngetik, ngono lho rek maksudnya ya. Dadi ayo coba dipraktekno yo. Sing nomor 1 yo sama dengan if yo kurung buka B2 yo, maksudnya B2 iku lek ngono rek sama dengan mari ngono lek kosong. Dadi maksudnya lek B2 iku kosong yo, nek kolom kene iki kosong, maka DE gak ono isine. Lah lek gak ono isine kan berarti iki apa jenenge iki? Tanda petik loro ya. Tapi lek ono isine, nek A iki diiseni, ya kan? Yo, paham yo aku. Langsung diketik rumuse row, ya kan? Kurung buka, kurung tutup minus 1 kurung tutup. Iso delok dik kene iki lah wis. Ya, tak enter. Jadi nek kene iki iso langsung metu angka 1. Kene opo 1? Asine ngene rek tak kei conto ya. Lek nek kene tak kei sama dengan ro. Iki sakjane rumus dasar iki tak kene no ya. Nek kene iki metu loro, kene opo dia akan ro iki berarti DE kongkon ndudui alamate nek kene iki berarti rone nomor loro. Lah carane nek kene ono siji, karena nek kene ono nomor mbek nama, maka nek kene carane hasilnya loro iki dikurangi siji. Sorry, dikurangi siji. Dadi ini ngene, dadi ini padha. Digabung karo fungsi if, ya kan? Fungsi if iki maksudnya apa tak waca maneh ya. Dadi jika B2 ini ndak ada isinya, ngono ya, lebih kurang ngono lah pokoknya ya. Lah iki gak ono isine, maka hasilnya kosong ngene iki. Ya. Lek e ono isine berarti sama dengan ro dikurangi siji nek ini hasil siji wis ngono lah. Yo. Lek misale rotok kecepetan yo balen ono maneh video ini aku males ngomong maneh kesel rek ya. Lah iki lek misale tak tarik menisor yo iku langsung iso ono angka rek. Terus iki hebate Pak Excel iki yo. Lek misalnya dek kini tak kayak huruf mana rek, otomatis masih kini gak tak kayak rumus ayo, masih on dek kini gak tak kayak rumus, ya kan kosong iki mau ya, si tak tutu ikon dek kini kan rumus itu kan kosong, ya toh. Nah, lek iki tak jejeli huruf L yo lanjutan yo, begitu tak enter dek langsung metu rek, ngono maksudnya, cale A, yo metu, misalnya D tak tambahi F iku iso langsung metu. Nah, iki sing pertama. Nek misale sing kedua, iku njaluke angka iki ngarepe ana digite 00 rek. Biasane yo misale 001, 002, 003. Lah rumuse koyo ngene iki rek sing kuning. Ya to, iki sing nomor 2. Tak praktekno ya sama dengan if, ya kan? Kurung E2 iki. Ya kan?
Nah, gitu. Sama dengan kosong, maka kosong. Kalau tidak, ya koma, iki dikei rumus teks, ya kan? Kurung ru, ya kurung buka, kurung tutup, mari ngono minus satu, koma, petik, nul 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 telung dicit rek, ya kan jalur telung dicit ya, kurung tutup, tanda petik, kurung tutup, kurung tutup. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Salah dibaleni maneh gak apa-apa. Bener rek ya. Iki 01. Lek ditarik menisor, DE isok langsung urut rek. Lek iki tak tambahi huruf, DE metu. Ya kan? M, N, ya O, metu rek. Mangkane aslinya ndek Excel iku isok nggih primo. Nah, intine ngono wis ya toh. Nah, sik. Sing nomor telu. Nah, ya apa lek misale ana 0000 ya, mari ngono ana ditambahi apa lek ngaran ya? Ditambahi variabel ya. Jadi misalnya nek kene ana nama, ana divisi. Ya. Iki ana kodene supaya nek kene iso dadi kode rek engko, ya. Ya apa? Hasilnya ya koyo mau sing iki. Hasilnya maksud iku ngene rek. Ya kan? Ono kode ini. Terserah iki engko kode ini diganti yo kene. Iki hurufe lek hurufe iki kan variabel nama ya. Langsung nang ngene kene. Dipraktekno rek sama dengan if gitu. Buka kurung H2 ya sama dengan tanda petik loro koma tanda petik loro koma teks langsungnya wis yo kurung ro ya kurung buka kurung tutup min 1 koma ya tanda petik maneh 000 dikei tanda minus rek supaya engko ono jarake ya engko sing tak maksud rokon engko ya mari ngono tanda petik tanda kurung ya ditambahi huruf ya dan sing iki sing di sebelah iki lho rek iki lho maksud e ya kan kurung tutup nah jadi sing dimaksud ono desi iki mau rek. Nah, des iki yo, delok yo iki. Iku supaya muncul ono des iki. Des apa strip lah, apa min lah wis ngono lah ya. Iki padha rek lek diseret menisor, iku hasilnya ngono iku. Yo. Terus lek tak tambahi data yo apa lek? Yo kok gak metu tambahi data. Soale sing kene gak ono datae, lek kene diiseni baru ndek kene iso metu rek. Yo langsung tak enter yo. 012 strip 3. Wis ya. Wis, lek isik kecepetan balenono lek gak ngono screenshoten iki kerpeken wis padha plek ini padha wis. Yo, sing nomor 4. Nah, iki rada komplek meneh ya. Sik, tak ongstrot dhisik. Ongstrot. Lah, wis. Sing nomor 4 iki rada komplek. Dikei meneh rek variabel. Contoh lah iki variabel ngene. Misale nama divisi tahun masuknya si karyawan iku misalnya ngono lah ya misalnya ngono ya langsung ae engko hasilnya lebih kurang kok ini hasilnya koyo ngene iki ya langsung ae dipraktekno rek ya adik-adik dulur-dulur ya langsung ya sama dengan if ya kan kurung L2 sama dengan tanda petik loro koma tanda petik loro koma teks ya kan kurung ru mari ngono kurung buka kurung tutup minus 1 koma tanda petik nule ping 6 jiro rupat mau 6 nah, terserah kon gak itu ya kena bolu kena ya toh tapi ki contohnya tak kena dikei des dikei tanda petik mana kurung tutup dan ya kan teks mene kurung buka M2 ya koma petik mene 00 strip strip ya strip lawis tanda petik kurung tutup tambahi menit dan ya n2 ya n kurang kurung tutup enter hasilnya ngene rek engko ya dadi sing tak maksud no dash iki niki yo iki delon yo iki iku muncul no dash sing iki yo sing iki dash iki muncul no dash sing iki nah saiki di copy coba kene lek misale diisi rek
diisi siji gak metu, diisi loro gak metu, diisi telu baru metu. Ngono lho maksudnya, paham ya rek yo. Ya wis, kira-kira koyo ngono, sing tak iso koyo ngono, muga-muga manfaat kae dulur-dulur kabeh adik-adik sing tas sinau Excel. Sing wis mahir, sing wis expert aku njuk sepuro cara lek miun anjene cara didak yo iso ngene tok iki, wis muga-muga manfaat. Suun. Iso kan tibake kan ya ngono iku mau, tapi iso elek miun ya ngono iku rek. Ya lek ana salah lupute ya sepurane cara-cara otodidak, cara-cara wong desa sing iso iku ya rada awur-awuran tapi tibake ya hasilnya ya bener ngono. Rada ngaplek kan. Lek miun iki. Yo ngono sik video sing iki. Suun wis nontok yo.